ngono ya. Nah, iya Nduk, niken Salindri diaturi jumeneng. Ngono pasumbang lelagon kok gen diatur karo genduk niken Salindri. Oh, ngono ya. Ya. Ya, disupati musik Mas Coro. Ya. Untuk berdirinya sang bintang dari kota Kediri, kota tahu. Ya. Niken Salindri, yuk. Sugeng dalu Nduk Cahayu niken Salindri. Sugeng dalu bapakku yang ter apa? Tergenit. Tergenit. Lho Pak, aku ki yo jek cilik lho Pak. Aku yo jek cilik lho Pak. Terus maksudmu piye kok muni jek cilik? Lah mau selo disangoni aku ora tau disangoni. Lho, lek kowe njaluk sangwaku tak sangoni 100 kuwi nguyahi segara. Mergo bengi iki bayaramu kaya bayar aku akeh bayaramu. Beda Pak, bayaran. Beda piye? Nek bayaran sing nampa ki ibuku, nek sangu ya panggah aku to Pak. Dadi ngareng jenengane bapakku lho Pak. Jangan ngakoni kula anak to nggih. Ya, kudune yo disangoni ngono kuwi ora tau ketemu ki mbok yo nyangoni. Ora terus bukane nguyahi segara lek 100 ya berarti 1 juta ae Pak. Ngene lho. Mergo apa kowe ora tak sangoni sanguku ya mek 100 tok iki mau. Dadi tak kene selo wis nek ora percaya takon ibumu lho. Aku iki ora tau nggo dhuwit ngono lho. Masa? Heeh, tenan. Apa arep tak kei ora enek bisa nduk entek resik bisa tanya apa-apane iki. Iki lho, karek 10.000 gelem kok. Yakin. Ya sudah kalau gitu kita sudah lama tidak bertemu Pak. Sehat ya, Nduk? Alhamdulillah sehat Pak pangestune. Jenengan pripun sehat? Sip, sehat, fit. Alhamdulillah. Niki acarane apa? Dies Natalis. Dies Natalis kuwi dari bahasa Latin, ya. Nggih. Dies hari, Natalis lahir, hari lahir. Lahirnya SMK PGRI 1 Nganjuk. Nggih. Ngene iki SMA niki sering mengadakan acara, Pak. Kowe rene wis piro? Kula mriki nembe pindah niki ketingale. Pisan iki ya. Nggih ketingale, Pak. Oh, ngono ya. Nggih, ndek wingi nggih wayangan, ndek wingi, Pak. Tahun wingi wingi wayangan. Oh. Dalange kene, cedhek kene. Nggih, terus ndek wingi nganane nggih wayangan, nggih ya. Nggih sering niki SMK niki sering, Pak. Oh. Ngentenake acara-acara ngeten niki. Berarti nek ngomong ket sore mau bener ya, Nduk. Nek kene iki SMK sing berbudaya ki pancen bener ya, Nduk. Nggih, lare sangat nguri-nguri budaya Jawa, Pak. Sore mau ya nek krawitane, ya enek dalange sing ngucuki. Nggih. Ya enek sing nyanyi, campur sari ya ana. Nggih, leres lho, Pak. SMK yang seperti ini tuh dia melestarikan budaya Jawa itu sangat bener loh, Pak. Ya. Nggih, benten kalih SMK ku, Pak. SMK-mu. Sing dituangke artis-artis Jakarta tok ya, Pak. Iya. Ya didoakan semoga SMK PGRI 1 Nganjuk semoga semakin lestari. Amin. Semoga semakin jaya. Dan semoga semakin banyak muridnya. Dan terutama buat Bapak Ibu guru, khususnya kagem Bapak Kepala Sekolah Pak Lukman. Bapak Lukman Suyetno, mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Turah-turah. Mugi-mugi pinaringan panjang yuswanipun. Amin. Niku Bapak Kepala Sekolah ingkang damel jas biru. Sanes. Sing ndi jajal? Lah kalau sing melambaikan Nggih, tangan. maksudnya sebelah jas biru niku. Lah, kayak menjadi Pak Lukman. Nggih, nggih sedalu, Pak. Mugi-mugi sehat selalu panjang umurnya, tambah sabar. Ngomong murid-muridnya. Pak Lukman ki benar nanggap kowe. Hah? Heeh. Teng pundi? Duwe gawe utawa hajatan. Tapi regamu lu warang gak sido sidane. Oh, lah. Ampun lho Pak, ampun mikir kula larang lho Pak. Lah ngapa?
Saged dicicil niki Salindri. Dicicil. Nggih, saged dicicil sak menika. Oh, ngono. Isu awan kalih bengi nggih, Pak nggih. Kaya nguntapil. Isu awan sore. Ah, kamu selaku juga dadi siswi ya? Kamu masih SMA ta, Nduk? Iya, masih, Pak. SMA. Ya, saya kelas 2. Doa apa untuk para siswa-siswi di SMK PGRI 1 Nganjuk? Oh, ini juga melihat siswa-siswi. Oh, banyak sekali yang melihat. Juga gandrung dengan suaramu, Nduk. Oh, ya Pak ya, semoga menjadi anak yang sukses, berbakti kepada kedua orang tua, semoga tercapai cita-citanya. Betul. Dan bisa membanggakan kedua orang tua. Amin, amin. Yang penting kuwi menjadi generasi yang handal untuk kemajuan Republik Indonesia. Sip. Ini ya? Sudah? Sudah, silakan untuk berdiri untuk menghibur para pandemen budaya. Yap. Ya. Aduh. Ya. Arep nembang apa manut. Ya. Arep nembang apa terserah karo nduk niken. Ya. Ya. Napa Pak lagune sing halus napa sing kasar? Ya sing halus e. Sing dibawani sik sing kepenak. Mergo suaramu ki nek nyuwara bawa bisa kaya dene ngumbulne tarup. Lagi dibacutke lagu-lagu sing anu ngono ya. Ya, kok menawa ana lagu-lagu sing kamu berikan sebagai penyemangat untuk para siswa siswi di SMK PGRI Nganjuk Jawa Timur. Oh, ngono ya. Wis pakai dawuh. Wis monggo genduk niki Salindri sing milih lagune. Ya utamane kanggo menjadi Bobo Dr. Andes Lukman. Ya, iki ana pamundhut ning mengko bubar iki, Nduk. Napa, Pak? Dari Sekarisa Decoration. Request lagu kawitane Sinawang. Sukses selalu Sekarisa Nganjuk. Ya. Iki sing tembang sing berbau gamelan luwih dhisik. Nggih. Apa? Bawarian, Pak. Bawane manut. Nggih. Nek ora kleru kowe bawa sambung panci dalu ya ta? Yap. Karyane Mbah Haji Sukron Suwondo. Yap. Oke, lanjut. Penggemar Nganjuk wayangan bengi ki tumblek-blek ana kene Nduk Ken. Nggih. Saka BKC Dwija Kangko Klub Nganjuk uga PDKP Pandemen Dwija Kangko Putuk Rejo uga penggemar Dwija Laras Indonesia ki mau Mbak Sopo Puspita dan kawan-kawan ya diinformasikan kembali untuk pecinta wayang kulit untuk mendatangi kembali pagelaran Dwija Laras Indonesia dengan Dalang Ki Anom Dwija Kangko ya kuwi bertempat di Sambiroto Kecamatan Baron Nganjuk pada tanggal 18 Januari 18 apa tanggal 18 Juli 2026. Astagfirullah, Pak. Cek suwe men. Cek nglewati ulang tahun. Lah ya coba. Ya. Nenong Cabang Nimasuka nanggepi
kalong ayo ta sambung rasa nanging wanci iki ana penggemar ya tau nanggap awake dhewe Mas Ruki saka melandangan Pace. Ngah. WA nembe kecetit bangkeane Mas mboten saged sowan ningali wonten ing YouTube. Salam kemawon kangge pemuda melandangan kidul yang sedang di lokasi pagelaran. Nyuwun lagon napa kemawon manut ya digarap. Semoga cepat sembuh. Semoga cepat sembuh. Heeh. Mas Ruki matur nuwun uga iki ya kepareng streaming ya heeh. Ya kuwi panjenengane Pak Madrim ingkang mapan ning Surabaya ya nyuwun lagu sapu tangan damel gamelan Bali Mas Kangko nggih ingkang badhe wayangan kula bincang tanggal 28 Desember wonten ing Bojonegoro. Pak Madrim sugeng midhangetaken ya Pak Jiman Kemloko Legi ya juga woro-woro ampun kesupen benjang tanggal 29 Agustus 2026 wayangan dateng angkatan bintang tamu Niken Salindri ya angkatan Rejoso ya nak baca nak Tanono ingkang rupeda nanong nyuntak tresno senadyan mung srana piranti garap langgam sik engko sing kedua garap gamelan Bali no. Oh ngono uga aku salam kelawan anak-anakku seniman dalang ingkang mapan ana ing Nganjuk ya iki mau do salaman kelawan aku Mas sapa ki mau aku lali ya Tole Bimo terus Akbar ya Chandra ya dan lain sebagainya yuk terus gambarmu uga ketoprak sik Mas Dodo ya sing gedhe Pak ngapuramu Kang Mas papojan sabung bumbung banci dalu ngrupit kasaremu kalauman karamanmu Kang Mas Kamra titi saking murih lestari
kaya yen sita riplan andika Putri Sulistyo Harap gamelan Bali para kanca. bisa nyumaran diriku langit serono. Sing gedhe rambut Kang Mas papujanku jajangku hatiku sambungku mong wenti telu ngrobe kasaremu Rasanya kurang komplit Nduk Niken. Ya. Kalau beliaunya menjalani Bapak Dr. Andes Haji Lukman minangka dadi kepala sekolah wonten ing mriki dereng tindak panggung merga mbok menawa panjenengane kepingin sapet jagong tegese jagongan ngobrol lawan kowe Nduk Niken. Mula diaturi tindak panggung ya. Yap. Diaturi tindak panggung monggo Pak Lukman. Ya. Termasuk mengidolakan Genduk Niken Salindri. Oh, ngono ah. Keparang tindak mriki, Pak. Ya, engko sadurunge ibu guru napa bapak guru sing nyumbang lelagon, kepala sekolahe yang pertama kali diaturi tindak panggung. Oh, ngono.
Engko nek kersa bakal tak wenehi kenang-kenangan saka aku no. Ya tandha tresno. Yo turuk. Monggo Pak Haji Lukman. Monggo Pak Haji Lukman, menika idola panjenengan genduk niken Salindri sampun berbaur dengan mriki. Assalamualaikum Bapak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, Mbak Niken. Nggih, Pak. Terima kasih atas kedatangannya di SMK PGR 1 Nganjuk. Moga-moga untuk sekolah kita tetap eksis dan banyak siswanya. Amin. Nggih, Mbak Niken. Marem Pak, pun minangke kali niken santri pun marem. Sampun puas, Pak. Sampun. Nggih pun alhamdulillah. Kula nderek pamit nggih, Pak. Lha kok sik to? Oh sik nganti. Ayo wis puas kok e. Nggih. Tegese mongkok penggali penjane. Anu nuwun sewu Pak, ingkang dalu menika kepareng rawuh dereng kula sebat sinten tamu undangan VIP ingkang pareng rawuh sing dereng kula sebat kula wau tamu undangan sinten? Bapak nggih sampun sedaya. Sampun sedaya nggih. Nggih, sampun Pak. Heeh. Dados mriki menika dipun agendakan nggih Pak, setiap tahun wayangan ngoten nggih. Insyaallah. Oh, Pak nggih. Nggih, Pak menika nuwun sewu. Wonten tandha tresna saking kula, wonten wayang niki Prada Mas. Menika kangge panjenengan kenang-kenangan supados sampun ngantos kesupen tahun ngarep nanggap malih. Nggih, insyaallah. Nggih, nggih. Pak nuwun berkah nggih, Pak. Matur suwun. Nggih. Nggih, 1,5 juta Pak niku, nggih. Nggih. Pun niku ikhlas kangge panjenengan. Badhe anu nembang napa ampun mandhap riyin. Badhe nembang napa ngoten napa request lagu napa? Request lagu napa? Nyonya kula nika. Ibu ugi Ibu. Nggih. Napa lagu napa nduk niken Bu? Napa, Bu? Ya. Bokong semok. Pripun? Mas Joko. Lho Lintang Asmara. Lintang Asmara, nggih. Badhe duet kali Pak. Nggih, no. Nggih, Pak. Nggih. Ayo jenengan nggih, Pak. Nggih. Jenengan teng napa to Pak kesusu mawon Pak ya Allah. Nggih. Loh, mboten Pak, ya Allah mboten kok to. Loh, mboten kula niku. Loh, sampun Pak, mboten usah pun to nggih mboten. Mengke kula bakekne mawon nggih. Mbok menawi wonten siswa mriki sing iso duet sapa enten balan. Dalange sore mau enek sing iso duet ora? Oh, dalange wau Saking mriki, sekolah mriki. Nggih. Sampun menderek iki. Nggih. Oh, genduk urung. Oh ya kudu diratakne kok. Nggih. Sampun Pak Ji? Niki jenengan mboten duet kalih kula saestu, Pak. Sampun napa diwakilne siswane mawon. Siswa terfavorit sing saged nyanyi sinten, Pak? Napa dalange wau sinten dalange wau? Heeh. Endi mau dalange kon rene munggah rene. Ya pakaiane wayang, pumung wayangku akeh. Oh, selfie, Pak. Oh, nggih. Selfie. Mboten kamera belakang, Pak. Kamera belakang, Pak. Kula foto. Sing moto niken. Lah kok ngarep ngono lho. Lho, karo kowe. Karo kowe. Kalih kula. Selfie ngono lho kok ngarep ngono lah karo beliaunya. Anu, Pak, dipotokne mawon. Oh, dipotokne nggih. Sane marem. Nggih, Pak. Nggih. Sampun, nggih. Bu anggap kula siswane nggih, Bu nggih. Nggih.
Enek anu wani ora dalange sore mau munggarine wani ora sapa mau jenenge ayo. Dalange mau. Ajar kendele. Heeh. Aku lek enek dalang-dalang nom sing semangat iki aku melu seneng. Ayo. Ngaten mboten mau wis mulih morong. Siswane mriki wau, Pak. Sinten sing dalang wau enten pinten, Pak? Sunggal namung siji. Oh, namung setunggal. Namine Mas sinten namine? Ayo wani ora mau nyandi bocahe. Mulai wani munggah tak kei wayang sisi. Ayo, iki penyemangat. Ayo, wani ora. Ya wis langka lho, duet karo Niken Salindri iki langka lho. Oke jalanan lanang sing do pengen duet karo Niken Salindri. Sekali duet langsung jenenge mumbul dia sambar karo pesawat terbang. Enak ora wani ora. Niki lho, Pak. Ha iki. Ini dalange SMK PGRI satu Nganjuk baru 2 bulan lek belajar dalang ning natane wis wani pentas. Nggih. Ya, ayo iki. Jenengmu sapa coba, Gus? Kula Dirli. Sapa? Dirli. Dirli. Nggih. Oh, Dirli sapa? Ora pantes jenengmu Dirli iki. Lah napa? Lek dalang ki jenenge kudu sing rada-rada nganggo o. Oh, apa meneh kangkong. Purbo Asmara. Purbo Asmara. Anom Surata. Dirli. Diganti. Dirli. Seto ngono apa piye apa? Elek ya. Ganti Broto. Kelas piro cah Bagus? Mas Diri saiki ning kene ta sekolahe? Nggih. Kelas pinten? Kelas kalih. Kelas loro. Nggih. Info sing tak tampa sampean belajar dalang nembe 2 bulan. Nggih, laras. Gurumu sapa? Gus Akbar Gus Akbar sapa? Balowo. Oh, Akbar Balowo. Ora Akbar Sahalam. Iya, Pak. Akbar Balowo. Iya, Pak. Ayo, kowe sing Pak ratap. Ora maksudku kok malah diceluk Gus ngono lho, Pak. Celuk Gus. Sanes. Niki anune Mas Akbar. Apa? Anu sama penyanyi apa Mas? Mau Mas? Jadi Nganjuk ki Akbar enek loro, enek Akbar Balowo karo Akbar Sahalam, ngono. Nggih. Ya, Tak dalang. kenali Bambang Balowo. Bambang Balowo ki MC-mu. Mas, jajal suluk titik-titik Ya, ya. Ayo, suluk pelok Mas Lindro. Ya, Mas. Lah iya. Lek disiarke karo apa jeneng MC no. Mari kita saksikan bersama-sama pagelaran wayang kulit dengan dalang Ki Anom Surata. Pas. Ki Purbo Asmara. Pas bareng Ki Dalang Dirli. Gantinen jenengmu. Ngedoke rego ya. Lah ya ngedoke rego ora iso larang ngono. Dirli sapa sih? Dirli Galuh Pramudya. Loh, ai Pramudya. Pramudya. Galuh gawe O. Heeh, gawe O. Ya. Ayo. Apa suluke sampean apa? Sing mau. Ya. Apike ya Allah. Wah, sik urung muni kan. Lila lamun kelangan ora geketun. Trima lamun kataman sesare. Lagawana longso srahing Bathara. Ya. Lho, siswa oning SMK PGRI suarane hebat, suarane jos. Dari cita-citane ini kan pengen duwe bojo dalang. Nggih, Pak. Heeh. Amin amin. Gelem apa kowe? Kowe gelem sing moh niken. Sampean gelem dadi bojoku, Mas? Boten. Lah ya baten kok siap menyawamu ki. Ratatak, gak tatak blas. Tatak blas. Wong lanang kok karo niken ora kata-katine. Wong lanang ki lek wis kadung jatuh cinta wis anu Mas, kudune apa jenenge berusaha ya to, Pak? Heeh. Berusaha ora tatak blas ngono kuwi sampean Ora wani. sing gak mbok wani apa? Lah sing mok wedeni saka niken ki apa? Wong kae ya bocah biasa, kaya kowe ya bocah biasa. Sing tok wedeni apa karo niken? Kathah. Kata. Nggih.
Contone siji wae. Apa? Ketenarane Niken Salindri iki cakala mangsa wong lanang arep nyedak iki gigrik atine. Mergo bocah sing wis bersinar jenenge. Artis lah wong artis Indonesia. Ngono to? Nggih, leres. Kowe merasa kecil to? Nggih. Aja ngono. Gedhekno atimu. Mulai kecil nek atimu gedhe, engko saya suwe saya gedhe. Iso wani karo Niken Salindri. Jenenge kepedenen nek kowe. Makane wedi. Makane wedi. Iya. Lagune Lintang Asmara apa ya? Coba. Lintang Asmara. Siang pantoro. Kok fales to, Pak? Kok fales to? Ora. Nah, gitu. Siang pantoro ratri mongacipta pukulo. Tak wayang le iki le. Nah, iki lho kowe iki ditandang tangane karo Pak Anem di Sokan. Tapi swantene pun Toto nggih, Pak. Mas. Toto. Mas apa, Mas? Dirli. Dirli. Pokoke apa-apane Dirli. Ya, biasa, cah bagus. Wis duwe kendel suaramu yo apik, semangat nek mau belajar menjadi seorang dalang nggih. Seorang dalang ku nek ditekuni tenan. Wah, anggeran wis ora keberleren, gitu. Nggih, amin. Duite meni akeh. Amin. So nek dadi dalang kondang aja roba rabi wae ya. Nggih. Amin. Boleh. Heeh. Ya, coba bagus. Iki wayang jenenge sapa iki? Sapa? Karo mik no. Jojroto. Salah ngawur. Lha sinten? Gondo Wartoyo iki jenenge. Salah, kuwi jenenge Gondo Supono. Iki jenenge anu lho, Patih Ngastina dhisik, Raden Gondomono. Nah, Nggih. heeh, golek longgar ngene Pak Kangkong. Nggih. Engko tak warai main. Maksudnya main wayang ngono lho. Ya bagus. Matur nuwun. Heeh, dagangan iki wis apa. Wes kono ya, tinggi sinau ya bagus. Semangat selalu. Pangestunipun, Pak. Ya. Salam go Mas Akbar. Nggih. Handoko. Balowo. Oh, Balowo. Iso Akbar Handoko. Ya, adoe nang tekan Temanggung. Ya, Akbar Balowo. Ya, gurumu. Nggih. Terima kasih ya Mas Dirli, semangat terus, semoga bisa tercapai cita-citanya. Lek wis dadi dalang kondang aja lali nanggap Niken Salindri. Amin. Amin. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun, Pak. Nggih. Ya. Gondo sapa jenenge? Gondomono. Sudah saling cek karo para sinden-sinden. Pak. Apa? Iki mumpung anak-anak kecil ini belum tidur, Pak. Kasihan nanti kalau nunggu lama-lama. Oh, mau nyanyi lagi? Satu kali lagi aja. Oke, bisa. Kasihan, Pak. Ya, Nduk selo ya, Nduk. Tampil lagi, Nduk. Nah. Capek. Ya. Duet bersama Niken Salindri. Habis ini pulang. Besok sekolah apa enggak? Besok libur hari Natal. Hah? Besok libur. Oh iya. Saiki ketok nek ora tau mlebu sekolah kowe. Ora Pak, lali aku. Mau enek bocah pamit Natalan ya. Oh iya. Sapa sing pamit Natalan? Hah? Ya, uga diucapkan selamat hari Natal untuk Selamat hari Natal bagi yang merayakan. Ya. Mat Kristiani, selamat hari Natal. Ya. The wish on the well wish. Hah? Oh iya deh. Namanya tadi siapa? Selo Baselo. Itu kalau rumah Padang. Siapa? Selo siapa? Selodika Gracio Dewi Ferdiansa. Ora pantes, sindene ora pantes jenenge ngono kuwi. Terus diganti sapa? Diganti Selo City. Nek cakala mangsa nek bintang utawa penyanyi apa pelawak ki lek nganggo mburine dikai jeneng kewan ki iso kondang lho kan. Ora mesti, Pak. Jeneng kuwi lho. Aku lho kondang rek nek jeneng kewane, Pak. Asline enek. Sapa? Niken Salindri tekek. Ya. Selo, cita-citanya mau jadi penyanyi. No penyanyi, no. Sinden. Ya. Oke? Sinden seperti siapa lo? Seperti siapa?
Mbak Niken. Mbak Niken. Nono. Kok No, nano-nano yang ngomong kan? Aja kaya aku ya, Pak. Lah ngopo? Engko aku ra payu. Lah ya ora. Karirnya aja, karirnya yang kamu contoh. Bikin Salindri Nyontoh dari kecil. karire ya, Nak. Nyontoh karire ya. Ojo nyontoh percintaannya. Ora cinta-cintaan, gak boleh. So lek wis gede ya toh, lek wis terkenal gak oleh kenal jenenge wong lanang, ngerti? Ngerti, genah. Ngerti? Heeh, ngerti. Kan madhep ini dulu Kowe iki ngomong ngono lahir batin ora? Lahir batin, Pak. Aku nyontoni sing apik maksudnya. Biasanya nek nyontoni iki mending lakoni. Lah aku saiki gak cinta-cintaan lho, Pak. Oh iya, Sing kae ya wis kae. iya. Kita semua teman ya. Teman, kalau berteman nggak apa-apa, kalau cinta-cintaan jangan, oke? Kamu sekarang kelas berapa? Kelas 2 SD. Oh ya, benar, pintar. Terus kamu rumahnya mana? Nganjuk sini. Oh ya. Sik tok ganti sauri sik, mau jawab dhewe. Lah suwi lho Pak, nyauri Pak. Kamu wis ngantuk belum? Sudah. Oh ya, habis ini ya. Habis ini pulang ya. Udah capek juga. Sudah. Oh ya. Tadi siapa yang make up ibu? Oh. Terus tadi kesini diantar sama siapa? Oh bapak. Bapak ya. Apa sih mbok kotangin tuh lah? Ora nek apa-apa nih barang. Kok mini Ram, kok cantik Ram sama niki. Ibu bisa nyanyi juga ibu Gak bisa, ibu perhiasan ya. Bisa, tapi lagu pop. Oh lagu pop. Oh yo sosoknya jadi warai lagu pop ya bunda ya. Berarti warai lagu apa? Lagu sinden toh Pak? Sinden ya. Kan cita-cita jadi sinden. Isane kamu nyanyi apa sekarang? Mau nyanyi apa? Tadi Kusuma Wijaya udah, sekarang nyanyi lagu apa lagi? Apa Langgam, Bowo, apa? Ayang-ayang. Ayang-ayang. Yo, ayang-ayang. Coba dulu tes nada dulu. Anu kan, malam hari ini juga dirawi dulurku Mas Agung Sudarwanto, wi gurune anakku Adeka Sang Narendra sing asline Nganjuk saiki mampane ana ing Surakarta. Oh, alhamdulillah nggih, sugeng dalu Bapak. Ya kalau Agung ya. Ya seangkatan karo aku. Aku jane angkatane ning dhuwur ning gandeng anu ora tau mlebu dadi barengane Agung. Ya. Yuk. Mas Agus, coba Ayang-ayang. dulu. Nah, coba ngeras. Astagfirullahaladzim, motoku Mas Purane. Tahu Gas Agus ya. Ya. Abira? Suaranya sudah bagus ya Pak ya. Bagus. Tinggal jogetannya aja ya sayang ya. Contohnya jogetannya piye kan? Tolong kendangannya Mas sing handset Mas. Gugu. Mas Gugu. Heeh. Kendangannya piye ya enake ya? Kamu bisa sogok ala keri-keri enggak? Saya urung ngerti. Urung ngerti. Urung iso keri sian. Kendangannya sing iso digen jogetnya Mas sing ngene-ngene ya Mas ya. Oke ya Mas, Mas Gogo. Halo. Jahipong ae deh kayake. Mas Guru. Ya gak aku iki ganggu Mas Gogo iki wayahe kerja lho soalé Bu. Masa ya tuwega to, ngono kok gak disawang to aku ijanan. Yo. Tangane ngene tangane. Heeh. Duh, gede tomo. Pak. Dewa-dewa ning asmara kuatna ati kula angkana kelalap tresna tatang kendhat saking cepe ayo tangane mendek bokonge ning mburi ngene bokonge
Ayo tendang. Pengen terkenal pora, pengen bayarane larang pora ayo. Kok Hubungane. Tane rada mundur. Bokongnya jentit. Nah, mleding. Ah, iki untuk mendek. Ah, yo. Dewa ning asmara kuwata ati kala angkana kulala tresna tatan kendak saking cep munyer tarewangi tapateni munyer ayo munyer angsuti kasarnya talietaku seleramu nyapa mambu dah mambu. Lah ya sing prat mu sapa? Sampeyan tibae masih malu-malu. Iya. Kalau mau menjadi sinden yang terkenal itu ndak boleh ada rasa malu, ya. Gak duwe isin, ya isane ngisin-ngisini ya. Ya. Tibae enak dijaipong nih Mas Iya. Bro. Ya, yo, coba. Yo, lagune anyang-anyang. Yuk, maka Mas Joro. Terima kasih Selo. Sama-sama. Semoga sehat selalu, panjang umurnya, tambah pintar, berbakti kepada kedua orang tua. Nanti kalau udah apa Pak, lek ngarani Pak, wis nampa Apa? bayaran. Ya. Kabeh diparing neneng mamah kabeh ya. Terus semangat terus menjadi sindennya. Sering-sering, setiap hari harus belajar. Nanti kalau ada waktu main ke rumahnya Mbak Niken ya. Arep mau kayak apa lek rono? Apa ae? Oh, apa ae? Sak jaluke. Kayak ono elmu sing anyar ka lho. Ya aja to Pak, ya Allah. Terima kasih Nduk. Selo, dadah. Nggih. Sehat selalu. Miknya jadi kawo. Genduk niken istirahat dulu ya, Iya Nduk. Pak. Wah, niken kok nganti goro-goro. Wah, melu aku nek awake sehat mending ngancik goro-goro barang urung gelem mulih. Oh, ngono. Iki isih ana pamundhut isih. Adoh saka Singapura sing wit wingi meling lawan aku. Sesuai dengan selera anak muda sekarang sing disuwun lagu Puspita Nala. Oh, ngono. Ya. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Wilujeng dalu. Nggih, biar kuwes lagu Puspita Nala Nyidra Asmara. Nggih, spesial yang nyekar Mamah Dwi dan kawan-kawan. Nggih, Mbak Tia Murti saking Singapura. Oh, ngono. Ya.